lagune sabar Mas. Sabar ya. Pokoknya semuanya sabar. Keluarga mriki sing sabar, nek sabar niku subur. Amin. Subur rezekine. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbak ya sampun nesu nesu kabeh iso. Rasaku tuh nganggo cucu emanen paras bagusmu. Ndak beda karo atimu. Rungokno kenangan manisku. Aja sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu. Aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Yo tresnaku ora bakal sayangku ya najan kanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Banyu bening halo iya mas cintaku kaya saben nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo cucu emanen paras bagusmu karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Aja sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal sayangku ya bakal ya sajan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Ayo Mas Bambang. Sampai bawah lho. Jangan lupa sampai bawah. BNI Audio System. Cintaku kaya saben nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo cucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Aja sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane.